Monggo nduk lintang tak aturi jumeneng. Oh, ngono ah. Saurunge Mas TB. Nah. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke, nah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek, Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia, nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki, Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngaten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngaten. Nggih, siap. Ya, wes saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, Cik. Cilik ngono ya. Nggih, segini. Tirasen jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas piro to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA? Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Sawang koringan kaya triplek iki lho iki. Lek mangan sing rada akeh ki rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik berarti, Iya, Pak. kudu dablek sik. Ya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin. Pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan kok. Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak nggih. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden Bu Dewi. Nggih, Bu Dewi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak? Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Ragile. Do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Tara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, gen ketok suaramu sike. Bawa, Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Wijaya. Monggo. Bawa nyidam sari nggih? Boleh. Nanong. Wah. Cocok nek
nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku mau bengi awakku panas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak panas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten bekasnya. Iki berarti infus. Oh, opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ayo, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu, iki menehi bebungah wujud dhuwit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wacane siki pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukut. Dukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo dhuwit, ora usah dipinangkani iki kok. Apa-apa nek ana dhuwite ora jalan saiki. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesi Deman, Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana dhuwite ya iki, ana. Ya, iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku Pak? 500.000. Wow, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite ki kono kowe ora usah di. Dek mape alistis ora wong guyon kok nduk iki. Atur nuwun iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Tuh. Ganjek sak amplop tak. Anu sisan tak wacane sisan nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo. Ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun genep 1 yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih, pun. Terus yo. Ya. Duh dewa Jawa Tengah Welasono mring Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge.
Gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas nyang ndi sampean? Tanggapan yang ndi sesuk? Benjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh, nggih. Wonten ing Dungus Dateng Kunjang pundi? Kediri sesuk. Oh, nggih. Nggih. Benjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Pira? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kudo Nanong tanpa prau sasatoro ning papatri. jenengan dugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk Tang. Pundi, Bapak? Nika sing asta blangkon. Oh, nggih. Saking pundi, Bapak? Pak Giun? Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbak nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as moro. Pak Lurah panitia yang ngersane campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, yo. Sari
Ayo, Matur luar sembah biasa. nuwun. Ngapunten nggih Bapak, kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo. Yo. Ora, nyambut gawe re. Merang nundung tak dong, yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawe-gaweke Andik TB. Rumangsane kaya tukono dolanan. Padha nyambut gawene. Iki. Apa lali po bejene kanca ya ana yaene kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange buling Nggih. Mas Kangko. Nggih, Mas Gandul. Kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Kowe Grup anyar. cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Ha iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe. Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB iki pasanganku. Ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan ndereke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen-biyen saiki-saiki. Lho rungokno kuwi. Lho aja ngecek kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho, Ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. nek ora penting ora usah weanan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok ala keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Brojo Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Macange. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh.
Kula niku pun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajekan niku desa yang itu Kecamatan Sukorejo. Terdiri dari 6 dusun. 13 RW. RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik ta. Termasuk Bu kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki? Kaya untuk pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pangapunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne Balai Desa. Ben dipangan kami tua. Lho. Kami tua sapa? Kami tua wasi. Alah. Oh ya, Ketua panitia lho kuwi. Senior. Senior. Kok apal kabeh lho rumangsaku. Saking kuliner ini Mas, walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Hebate apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. lurah periode kedua, Prajekan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Ya. Tepuk tangan. Prajekan. Kena kanggo Luar percontohan biasa. saestu. Tenan iki. Napa maneh nyuwun pangapunten. Niki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu diati-ati. Iki budaya lho. Kowe ning panggonge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa maneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicane lagi ngoten to? Oh betul. Nyuwun pangapunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga kok busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan, kulitane ireng nggo klambi coklat malah kaya tape bodowasa. Ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya lho. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajekan dalam rangka bersih desa. sakmene mbiyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak kowe potonganmu sak botol Yakult lho gede dhuwur. Pokoke engko takon nge-zoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku mung siji. Kok iso mesti Dalange yo Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. harga diri lho Pak, harga diri. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawe para pini sepuh. Leres mboten? Ya bener. Paling gak ngestokne dawe para pini sepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa ki tau omong. Ya. Sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki. Betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane Wong akeh, wong tuwa. wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampe lungguh ning dhuwure apa? Ndur bantah. Nah, iki jare nindakne dawuh para pini sepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantah, ora nglungguhi bantah, aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh. Silitku kobong nang amuk. Dan kempritik. Oh malah Perkara nglungguhi bantah kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur, mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ya. paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wis ya no. Ngiras pantes gladi wanuh kalian warga masyarakat wonten ing Brajegan
dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajekan tiyang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho nggih contoh iki lho. Piye Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Wong sak Brajekan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. Prajekan. Ya. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajekan muga-muga kathah rezeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi Mas? Wong sak Brajekan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho seni. Sampeyan nambah Seni saged. lho. Sampeyan nambah Contoh Pak Ya iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajekan muga-muga panjang umur. Oh ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an nek kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak Timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, salahe tekomu keri. Lho, mboten kula niki kula salahne mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Neng swalayan panggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajekan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak Brajekan kathah rezeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sing iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora ono gidulanan lho. Mboten, Hubungane apa? malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, diangkrik. Wis kok Donga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sombe nek donga gawe pantun." Eneng ora? Eneng ora kok malah melilik. Yo ora enek ning. Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek donga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta, Be. Lah kok iso kaya ngono iki lho. Dan donga kok gawe pantun, dajal ki donga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Iki salat baris jam piro? Pikir. Lah sing prayoga iki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho, iki akeh alim ulama lho kene. Lah iki kurang ajar nek iki. Seni ki ra kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Pak. Ayo aku belanono, Dul. Dijaluk diwehke apa kacek 10 juta nolak kok. Ya. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Muga-muga wong Brajekan sehat seger kuarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah. Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokai. Betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesane warga Brajekan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Oh. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Sarjana akademik pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Cara Indonesianya kan terbit. Bener. Prajekan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane nek jenengan nyontoh Pak Timbul kayak itu Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko. Kuwi ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki elek nyuwun sewu Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil, Deni Percil, Lucy Brahman, Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Lho kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambah kewan. apa kira-kira? Ki Kangko tekek. Iya, apik ta?
Jadi prajekan ini dalane sapa? Kanggo tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora kena sing gawe lho iki. Ya ya apik. Ampun Pak Nekso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukron Sondo pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho, sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. celukane. Mokel. Ora nyambung. Urung ana sing duwe Pak iki. Mokel. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya ra ngoten. Heeh. Awake dhewe karek nyuntup pangarsa Tomo. Beliaunya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa, tuturi Handayani. Sing nyiptakno sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara sekolah ora to? Iki sesuk iki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ngarsa apa? Suntulodo ing madya Mangunkarsa, tuturi Handayani leres nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang kanggo tekek. Lho, Saya nesu. Boten kula iki serius Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Bapak Pendidikan Bapak Indonesia pendidikan. Kok ngarsa artine? ing ngarsa Suntulodo, ing madya Mangunkarsa, tuturi Handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Suntulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi contoh. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya Mangunkarsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan tuturi penyemangat. penyemangat. terus yang terakhir Tuturi Tuturi Handayani di belakang harus memberikan dorongan dan Dorongan. dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. jadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Loh, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara, Bapak Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Suntulodo ing madya Mangunkarsa Tuturi tuturi Handayani. 2026 pun boten kanggo. nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tuturi golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Iso Ing ngarsa? buka. Iso buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ya ora lah, Ora percaya. ora percaya. Pagelaran niki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawai anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ah. Sing dadi pimpinane Anom Dwi Sokangko. dalang. Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten niku jenenge? BBB. Ayo endo. Ampun Pak, tak belani Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah masamu yogoe turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Deng. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta. Ya apa ora? Dul akeh wanganen dul. Tangane iki nyabetno polah, tangane iki polah, Be. Dari masamu tukang kendangi dekem menu piye? Tukang kendangi yo polah, bayarane akeh sapa? Akeh Pak Kanggo. Numpuk bondo. Sikile kan yo polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa masamu sikile ra polah? Nyuara suwengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Iya toh Pak, kaya malah jadi bantah ya toh Pak. Ayo, Aku bener bengi apa iki ora? ora nek bener blas iki. Kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dino sampean, wah iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dino grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean? Lah nyapa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho, engko nek nganti gelol atine Pak Kangko wis ora dibayari piye kowe? Sorry sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Ora duwe hak sing
bayare Pak Timbul karo panitia. Dalang ngaku-ngaku dhewe rene yo golek duit to. Dalang kok semua blantik iki lho. Kok saya nek ono nyuwun pangapunten Pak. Ya, Izin. ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Ah, berarti sing numpuk bondo kowe. Lho, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Kowe sik magang. Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham. Nek tok kene kalah Pak aku. Ya. Wong tadi Jaya Banjel ki ra entuk protes. Iya. Kowe percaya nggih? Ya wis aku lek iki bab iki kah. Ning sing ning Madya. Ing Madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayane. Hati-hati nih ono wong ketoke apik karo sampean. Hah? Sampean kudu mencermati ojo gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya ono dua, pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tanggane sampean. Ketoke apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ono tembung tetembangan bojomu tak silihe niku bayane. Terus nyepele. Hati lho. Sik. Omonganmu iki kena digugu ora lho? Ngapa? Dupeh Budwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho Budwi. Lho, Budwi iki sarjana S1 lho. Masa digodho model piye ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Lho, sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh. Omonganmu malah koyo welut to, Be. Lah sing terakhir kok iso mau bantah? Lah iki tut uri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. Ah. Pak iki lho Pak, wongku Pak, wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. Iya. Engko nek calon neh, nawakno neh. Pak niki lho Pak, wong kula jenengan cekel kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi calon-calon sing gak dadi. Mergo nek nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager. Karepe. Duit entek dipangan kader niku sing bahaya. Kita elingno iki Mbak Lurah pemeh insyaallah menjadi lurah lagi diprajikan untuk periode yang ketiga, Pak. Ya. Amin. Hati-hati Mbah. Tekek melompat pager gitu. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. ora. Biasane Pak Kangko Pak tekek kok iso. Niku Pak Mangsa kowe. Kudune melu bungah melu seneng no. Betul. Kahanan meriah kaya ngene, matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing brajekan sedayanipun. Nggih. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet dadak mlebu sing sisih tengen. Ngapa? Lah ora enek banyune. Banyune angge sing sak sisih tok e. Sing sisih. Lah yo kleru aku. Sisihne pipis enten bolongane, Pak. Ya. Kudu ngepasne nek ora ngepas belebir teng budi-budi. Berkereng dadi. Oh, Urung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Dadakan iki bot-bote yo diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul, sembah. Pak. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe pomo rene meneh iki mesti dadi luwih apik pisan. Amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah, Pak. Nggih. Kali tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih. Iki saka Demang Tunggur nyuwun caping gunung. Wah, tapi Nyuwun disikke. sinten niki kang dipun pasrahi? Nah, ya. Ana anu. Nggih, ngosike Mbak sapa? Congbe apa? Loro ya. Ngerti sindene kok di Budwi mboten nderek. Lah iki- Ngepaske Be Nyapa? sindene ben 7. Ah. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4 5 6 7. Lambemu nek ngelem eket mau Mbak Iku. Yo mergo iki ngirit anggaran lho. Ora. Ora. Dua ya. Dua. Karo Mayang ya. Karo Mayang mau karo Wanda. Gen beda karakternya karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karakternya. Yo disupati musik Mas. Gen jumeneng. Peselekan nggih. Mbak Retno Congbe dan Mbak Wanda Mandalika. Sapa jenenge? Wanda Amara. Kok kaya sirkuit ta? Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda.
Musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih lekan nggih Pak nggih. Terus elegan sing menika. Guys, menika sampun. Kowe iki nyaput to iki kok tangan serawean. Kae lo jatamu, Be. Sebelah kono ono kok iso nggone kancane diciyaki ro Mas. Nah. Ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Nipun. diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kakak ya. Iya, iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ra percaya. Kandhani kae. Mambu burung. Urungi Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya Mas. Stroberi tenan. Heeh. Mosok jajal. aku ya iso sulap. sulapan. Aku iso sulap. Makasih Dewanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Setobe. Wong wedok ayu karo mau ilangno das. Mutilasi. Malah Aduh, medeni lho. kita nggak usah sulap sayang ya. Iya sulap. Ngerayu no ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe jedenten ngono. Kowe tenanan apa ora, Be? Pak, korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Ceklen. Sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya, iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki, Ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas e. Deleng iki. Arep Dadi apa iki? Os. Hop. Ireng to? Iya. Nggak terus sulape gondi. Ayo kita tireng. Jadi ireng. Oh ngerayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngerayu piye jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Capek gunung. Capek gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa ganggu iki. Siap no. Jangan guru rumah tanggaku. Iya. Joko ya pethuke prawan. Aku yo padha karo iki. Lah permasamu aku ra perawan. Lho. Masa nggih? Cirine prawane piye to, Nduk? Cirine perawan ki nek dituthuk ki tuthukan saja. Oh, Kok sih? Sik to, sing nyuara iki ya coba duduk. Ini tak duduk. Ini ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing di tanggane to. Walah do turu kabeh to. Aku nutuk kono lho batin wis aku arep iki tak telateni ngene. Heeh. Ya Wis wis. iso bela mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mesti Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dicengkleng nih. Oke. Gleng. Saben bengi nyawang Oh, enak. Yuk. Mantep. Pripun, Dek? Po enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalam. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku ini ya. Iya. Bocah Bibit kok, unggul. kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci? Cinta, Sayang. Be. Padahal. Kok kamu depan Coba. Gegermu sing ndi to? Ya iki to matane iki lho. Ana kok mulung kabeh lho. Sik to rumah tangga anggian wis di mata-matane kita ora rukun. Deprene. Bojomu kayak rasa Benak ngrusui. jari sik iki lho. So rumah aku. Aku ning kene. Bahaya Aku iki. sayang Oh, banget. jenglenge sing buanter ya, Mas. Iya terus tok Aja buat. aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ana tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya.
yen memacan hamong karo janur kuning Alah, bar iki mesti ngendok. Loh, piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lo. Kok ora kaya kancane ta, Mas? iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Ayo dah. Kembang. Ayo dah. Kembang wae weton. Manja. Wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis iso. Dan Wanda. Guna piye? Mas, aku sing kaya iki ya. Sing dadang gendut glek le ya. Ya. Wis sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. Paring apa? Alah, wis tengok diapane raso nglegani atiku aja takon dosa sabetake stip bantal perlang biar Yo pokok malah nyakil. Malah perang cakil ya. Iya iso malah nyakil iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuwara to, Be? Itu kok ora. Iki lho. Susul. Rumah ta? Mana, Be? Ya ampun. Itu mosok ora iso kabeh to. Kok malah kayak langsung jumenggel. Be. Mosok omah iso iki. Mosok gak iso kabeh. Ya, Sik, baleni. Kene. Ora iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. kira. Kak muni sing sisae. Ingat ono. Iki lho. Leren se, rokokan se, leren. Terkinah ya. Kotot iki mosok bumi. Iki wis kolot. Aku wae. Kok nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol lek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya. Salahnya ora tau melu kowe. Telat kowe banyolan iki. Mbok enggokke to mau. Semangar iso menggok. Wisin dene kowe. Ya. Pacitan ha kuwi. Deng. Sehat iki. Deng. Resik kamu nih. Mosok iki kakean, Be.
Masa jeruk minum jeruk. Lanang bre kok mumi lho. Mbak kurang apa pakai? Kalau nyilih lah balik ke. Oh iya Pak. Itu titip. Ya, nana. Panas. Kalem-kalem aja piye. Lemes. Bengi iki seneng aku. Ngopo? Yes, ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sopo? Ewi. Kaya Bu Bayu Aji. Ah, Bu Bayu Haji karo Bu Sigit. Iya, entakne Nduk. Panas udan aling-aling caping gunung. Mosok sedilu men to. Wah, mah. Ngono kacek 50 nesu. Semangat sayang. Rono rambute kok dionoke barang. Rambutmu ndi yo? Kok iso mlaku terus lho. Sekarane ndi? Wes dangdung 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 dang. Tak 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 nong tak nong tak nong tak nong. Tak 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 dangdung. Kok malah remongan to? Kowe nang kene reyokan mah nguyai segara e. Lah iki ya. Kene nggone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku wae lho. Ben sehat Bi, ben sehat mlaku-mlaku koyo. Yo, dinake tembange. Nadyan wadan sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok.
iki engko gong dibacutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkat ing desa Parajekan. Yuk, masuk nduk ndak. Syukur bisa yang gunung desa Mas Tarno Ratia Jaya. Salam Mas Anwar Sakto. Terima kasih. Mas Tarno. Mas Joko, ulang kenceng Madiun. Sudah ngambil sani. Terus Bandung. Wah, gumyak sigrek saestu wah luar Nggih. biasa. Niki nggih ditujake kagem fan berat wayang kulit jenengan sedaya Nggih. saking Pak Pak Trimo. Trimo Pratama Mas. Nah. Nguntur Nadi Magetan. Oh, ngoten nggih. Mas Kangko, Salam. pagelaran wayang kulit bersih Desa Prajekan Nggih. niki dereng sah menawi pangarsa tama penyanipun Bapak Timbul derek kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Nggih. Monggo Monggo. diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Wah wis rampat kok. Nggo liyane. Mboten perangkat Mas perangkat. Oh, perangkat kira serampat. Iya. Ah, ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kadheraken sedaya perangkat Pak Wo, monggo dherekaken jenggaripun. Ya Pak Timbul. Monggo mriki kula recangi. Para tamu pun ngertosi. Pak Lurah Timbul aturan tindak mriki. Pak Timbul gedang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo sami nyanyi kagem pangipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki mergo sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti inti to lurahe Prajekan. Ah, niki piantunipun wah. Nggih. Ah, Jenom ya Bi ya. menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae Mas. Heeh. Kalau mau ningali pas sambutan wah Jan
cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mas Nggih Pak Timbul. Andi Nggih. kalian Mas Gandul Nggih, alhamdulillah. sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Brasekan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah, napa to Pak? Engko jagongan mriki kang ngopi kali kula teng mriki. Sik ta. Nggih ngopo? Paling gak wau kan jere nembang, Pak. Wau jere nembang. Ah ya. Baru memberikan sambutan. Baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko. Nggih. Tekek. Tekek. Ketaton tenan lho, Be. Kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu Wah, luar biasa. Sinom untuk Brajekan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Pak. Alhamdulillah Nggih. 1 juta saya turuti. Wah. Ngopo? Anu kula nggih gadah anu Pak. Lagu kanggo Brajekan Sumringah. Pucung Pak, pucung. Sumringah apa Brajekan? Prajekan. Oh iya, coba piye? Prajekan iku desa kang wis yo maju. Elek kok. Lah meneng ae to Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Kurang rampung, Be. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajekan saya ngrembaka. Amin. Pak, 75 ora apa-apa, Pak? Wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales dikenepi selawe, Be, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul. Monggo Pak ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih, Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun Nggih. kepada segenap warga saya Desa Brajekan Nggih. yang mana semua ini bisa terlaksana boten sanes saking iguh partikel ugi kerjasama pemerintah Desa Brajekan juga segenap warga kula Desa Brajekan. Amin, Luar biasa, luar Mas biasa. Andi. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajekan. RT kula niku semula mau sak tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah, hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajekan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Brajekan Sumringah. Sumringah itu jumbuh napa sing diaturi Pak Dalang di depan kalau wau bahwa syukur mring resaning Allah. Leres Pak. Wah. Ya. La in sakartum la azdanakum wala ikafatum in adabila sadik Pak niku Pak. Karepe apa, Be? Siapa yang berbagi Nggih Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul Pak. Sedekahul adim Pak. Dan siapa yang mingresulo ae kira-kira mandah tambah rekoso. Leres iki, betul. Pak, leres betul. Lantuk ada ping sawo Gusti. Bener nih. Ini lho Pak, teko tok mboten nggawa debok Pak niki Pak. Karek dok 80 ya Pak yo. Potong Pak. Potong piye malah tambahi 1000. Malah tambah 1000 kok itu. Rumasa kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan lesung jumenglung. Wah, cocok iki, cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jeneng senang kali Jogo iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon gitu. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten Dek. Lewat kula nggih saged Pak, luwih cetha mangke. Boten kula aturin piyambak. Alah, wes rantuk bati aku. Nggih, yo saya wadang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. Pak, betul Pak. Untuk itu timbang utang lho dan tak wayahi timbangnya. Ah, nggih niku wis. Lo namung guyon lho, Pak. Karya itu harus dihargai Mas, karya itu. Oh, nggih. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Balun, Mas. Wis kata rezekine Pak, sehat-sehat. Siap, Pak, matur nuwun. Barokah. Nggih, Nggih. Pak. Kula pucung 100 lho, Pak. Udah lalu. Maju no. Nggih, Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan apa, Pak. Wis meneng yo oleh kok itu. Wah. Pak Timbul ku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih. Alhamdulillah. Nuwun, Pak. Timbul. Matur sembah nuwun Pak Timbul.
Ngatur nuwun Pak Dalang. Nggih. Dadi kula nyuwun lagu Nggih. Lusung Sumulung sama Kalih ilir-ilir. Lir-ilir. Siap. Matur suwun karena jane kula biasa nyanyi. Nggih. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang flu. Lu. Pun 4 hari ini Boten istirahat, boten sare lagi. sehari nih sehari istirahat. Nggih. Tapi nek kapan kon nyanyi kula malih Gerok. flu. Nggih, boten usah nyanyi Pak, nyawer mawon pun sehat Pak niki Pak. Siap. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Ya. Langsung jumengglung sruing balikan langsung jumengglung Lesung Jumengglung lagune lawas. Nggih. Ning karo kanca-kanca diaransemen diperindah. Wah, luar biasa Dwijo Laras iki komposer sedaya niki. Nggih. Ya. Engko ilir-ilire wanci goro-goro sing pas. Namung pesen Mas. Apa? Anu tulung kanca-kanca Dwijo Laras. Bengi iki nek gawe iringan biasa wae ya. Ngopo? Ana mata-mata. Sapa? Sing arep niru garapane Dwijo Laras. Iki lho. Pak Putih lho. Sesuk mesti arep dikekno dalang ngalek mesti. Oh, Narya to. Yo, Nduk Lintang,
Nggih. Karo anak wedok Rahesta Deka Chandra Dewi. Tata. Ya. Lagune Gerajakan Banyuwangi. Wah, cocok niki. Nggih, pamundhut saka Perangkating Desa Parajekan. Kalian kalau mau aku wis matur kalawan panjenengan Pak Lurah. Pripun, Mas? Nek iki kok aku izin nguyuh sikik mergo wingi aku bar operasi batu ginjal. Nggih, Mas. Nggih. Kesehatannya dijaga, Mas. Siap. Jenengane dibutuhne wong akeh lho. Iki kok kepruke nggon sabete tak pasrahke anakku lanang sing barep Mas Jendra Yudhistira Putra wis sabetane wis ngungkuli bapakne. Alhamdulillah. Neng omah sekulino nyabetno BPKB sertifikat gede apik sabetane iki. Kuwi aku kowe kok suruh masak. Ayo jelintang. Nduk Lintang tanpa spot. Ditata, ayo. Karo Nduk Tata. Ya, lagune Banyuwangenan Gerajakan Banyuwangi. Pak, Tata niki luar biasa loh, Pak. Ngapa? Nyuwun sewu, ora mung olah swara tapi tarine juga hebat. Wah, nggih. Wah, wingi pramen apa, Nduk? Nyekel mic. Pripun? Wingi pramen apa? Kok mancak wayang Mustaka Weni. Oh, Sri Kandi Mustaka Weni. Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Oh, Lucu toh, Mas? apik jane sepantaran iki. Wah, jan cocok iki. Sik toh. Kowe iki lho wis tuwek bareng kok suruh masakku. Ora iki nek kan pancen bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Bener. Mbak Tata iki bapake dalang, ibuke ya gak pesinden. Lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dek ya. Bulik ya. Retno Dewati to? Nggih. Kudu. Kae dokter kok ngam. Oh, kemeroh berarti iki. Kemeroh. Enak dokter kok jogetan iki. Oh, kemeroh. Yo coba Gerajakan Banyuwangi Mas Jendra gen Toto. Nah, yo. Nggo lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TV. Siap. Yuk, Gerajakan Banyuwangi. Monggo para kanca garap gamelan plus musik. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing ayu sepi anang wadon harta Sambyur-sambyuran Gandeng tangan ning pinggiran pengen pesisir bisik ke bisik semayanan maghrib janji sir-siran
Gandeng tangan pinggir pesisir Sir-sirana Matur sembah nuwun. Ah ya, Slendro 6. Ah, hello. Sawangen para Madyabala ngestina padha budhalan ngoyak marang playune Sang Anoman Senggana